ndherekaken. Wow wow wow. Nika jenenge campur sari niki ciri khas saking kula sakonco. Wah iki ndelalek di live streaming. Niki saking Mustika, terima kasih teman-teman yang ada di luar Jawa mengucapkan terima kasih ya. Dari Mustika kirim-kirim salam untuk streamingnya, dimohon untuk lain waktu streaming lagi. Walah yo ki nek kepethuk neh kok yo ngono. Nggih niki saking kanca-kanca Palembang, Sumatera, Batam juga yang ada di Malaysia menikmati malam hari ini. Mas matur sembahun. Sasana Agung dereken sinareng Devita nyampur sari. Sampai saiki Yeni. Yeni ya. Ning elis pujaan akang. Sakmono ora apa-apa, Mas. Aku kuat. Iya iya iya. Wah wah. Endi mondase? Ning elis pujaan akang. Ning elis akang hoyong kepala. Hubang mi itu ayak pamenang. Langkung sae menjadi kekasihku. Ning elis akang hoyong tebang. Oh cacali cahayu aku kepengen kenalan. Upami te ayah pamenang nek ora ana halangan langkung sae urang tunangan. Nek wis kenal dijak tunangan. Rai remuk nek ra nekat ora entuk-entuk sing ayu iki, Bro. Masyaallah. Seneng omah kok gak kaya iki ya, Mas. Wah, seneng omah apik iki. Iki tukar tambah ana piye? Ning omah ngono, nek ning pasar kene ra dituntun bahaya. Lah napa? Mlakune mubeng terus. Wae bojoku nek ning pasar tak tuntun anggere wong ya Allah Mas Jolang setian. Kok ning pasar tak tuntun ning gone meluwes iki tak tuntun ya Mas Jolang setia rumangsane wong. Padahal sing asline nek bojoku tak culno mah njukuki barang tengah. Lane tak tuntun nek. Lah nek gak entuk padahal asline yo gak entuk bojo marek-marek. Aku juga tidak gelak ya apa jadi MC wisin bojoku ndek ngene ngluwes iki. Kenapa Mas? Mas sak ning luwes sampe golek laos. Yo ana lho Mas. Darane kemaki wong sak madiane ning luwes ora ana laos aku. Gorong jeruk. Oke. Ya Allah ya. Ah, dia tetap bersyukur. Bersyukur jodoh mas. Pati rezeki rahasiane Gusti. Mulane kayak ono cenggaan Jawa to. Aja mepet-mepet, aja ngesuk-ngesuk, ora entuk mepet, ora entuk ngesuk, wong urip iku kudu ngedohi hawa lan nafsu, iri lan dengki. Rezeki ora kena diiri, rezeki iku kenane digoleki. Yo. Nggih, alhamdulillah. Prei suwe ora tanggapan kita iku tambah lanyah lho. Lanyah apa? Lenane cuangkem ngantek dinggone sawang. Mangsa sirap payu. Anak curute bareng ora Mas? Apa aku anggap ya anak curu walah gemeruduk. Ya Allah ya. Mangsa sirap payu ya Allah ngono. Iki dadi awake di introspeksi diri. Yeah. Supaya nulat salira hang rasa wani wong menungso ra didaya bisa ngrumangsani marang Gusti kang gelar jagat. Ya ngene. Nembang apa Cayu? Napa Mas? Oh tadi ada atensi. Enten mamu dutan mana ya? Caping gunung kok bariki wae. Nggih. Pak Don iki. Nggih. Engko ditokno sore-sore ya do kondur. Ora ora iki ngantek larampung ora kondur. Mboten kondur nggih Mas. Dan jangan lupa selalu jaga jarak, pakai cuci tangan, masker dan cuci kaki ya. Bojoku ndek sing diumbah tangane terus senduk, sikile ngantek gede bol. Ora ditau dijiki. Lah pe dikandani cuci tangan masuk kaki yo ora no Mas. Ndik. Piye Mas? Bojoku kan telung sasi maskeran ora dicopok blas. Barang dicoplok brengose kok godhong tebu. Masak
Loh, siap-siaga apa salahnya kita untuk memerangi yang namanya virus ini. Ini antara nyata dan tidak nyata. Mungkin enggak musnah nggih Mas. Nulat salira ngrasowani wong anggar bersatu memenuhi protokol insyaallah corona akan cepat hilang. Amin. Amin. Tanggapan Ben Sone. Yang penting sehat nggih Bu nggih. Tatu Mas iki atensinya album dari sang maestro The Big My Father. Iki selingan ben ora bosen. Iya, it's okay. The Big Family My Father Cici Kempot. Apa ya? Are you speaking English? Yes. Oh, no smoking. Siti-siti. Ya Allah, ya Allah. Aku kok melu katut bento karo Mas. Aku tahu ning rumah sakit tutup kupe dibenakno dokter tak pengeng. Lah napa? Mun aku duwe isin. Ora payu ta ya payu aku. Monggo Mas, sinareng Dewita Nyampur Sari nderekaken di Yeni Rafa. Oh iya, ya Allah sekiranya hilang. Moga nih berangkat. Janji.
tembusan. Wow, ini yang mekas lagu ini semoga berkenan ya. Mungkin Mas Heru mau mekas lagu? Mungkin ada yang mau nyanyi? Oke. Monggo lah nek. Pribon, Pak. Nek MC kan atensi request ya, aku ra iso. Oke. Mas Heru mekas lagu napa, Mas? Santai Mas, kok dipikir engko nggih kegiatane saiki. Ra iki. Wis paneng. Iki matur suwun Cek Yeni. Nggih, sembah nuwun. Iki santai-santai acarane mergo campur sari santai. Nggih, Mas. Juga terima kasih kepada bapak-bapak petugas malam hari ini, sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Ingkang dereaken lan selalu mencintai dan menyayangi kita-kita dengan iya, betul sekali. Protokol-protokol kesehatan. Nah, yuk, sama beliau kita. Kita bagaimana? Ada apa gitu, bagaimana ya, Mas? Yeah. Thank you, Dek. Yeni Arafah. Ini dulur-dulur lanang monggo sing badhe nderekaken Mbah Kong nderek tayupane capek.